Mars Mahesa Budaya. Dulur-dulur katuran kasun makembal wonten Sasana panggung gembira Mahesa Budaya sesarakan kelan Pro Audio sugeng para pamirsa monggo sami sukarana kesenian kita nangge jaranan Mahesa Budaya mijil saking Tulungagung kang dipimpin Bapak Misman nadya leluri budaya mesaya Prayitna mula padha sing ati-ati Sri Kandi Mahesa Budaya. Yo. Oh, yo. Yeah.
Ayo Pak. Ayo Pak ini ya. Yo. Lok yo yo. Ya. Ya. Ya ya. Oh ah. Oh. Ayo kira sing hati-hati ya para Sri Kandi Mahesa Budaya. Ket mijil saking Leladan Kali Songkromo Manpoe. Kesit-kesit ayu-ayu lan uga trengginas-trengginas ger. Ayo. Yo yo yo. Mas. Yo. Yo yo. Katon sigrak Pak, katon sigrak lan uga gumregah anggone ngayahi pakaryan Hanite Turangga Manpoes. Lok yo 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 yo. Yak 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 yak. Ho. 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 Yo. Ya ya. Ya yo. Ya yo. Ya ya. Ya. Ya yo. Padha sing ati-ati dalane rada lunyu sithik nger kowe dalane rada lunyu sithik aduh was oh lu ah hey oh yeah oh hey yeah ayo dong mas kaya mangkene kowe ya ya iki para putra putri saking Mahesa Budaya Bapak Meswan yo nggih Bapak Meswan. Ayo lo mama. Mas Asep matur nuwun saking Leladan Tlatah Kediri matur nuwun rawuhipun. Asik. Yo. Yo. Ayo londo goyangane goyang kiri goyang kanan Mahesa Budaya. Ayo rame-rame prakanca padha nonton jaranane senggol kiri senggol kanan ser-ser aduh enake goyang kiri goyang kanan yo lole pancen asik jaranane lenggat lenggut goyangane Mahesa Budaya. Ayo lolot kiri awake kaku kabeh run suara jogetke bakrut yo Mahesa Budaya yo lho. Bapak Meswan. Sesarkan kalian UMKM Tulungagung.
ini nyedak kene nduk ayu. Hop. Jos. Ricik gumricik kremise wis teka sedhela maneh bapake wis teka nyang kaget aduh teka beton apa bungkus betak iku isin apa ayo man kembar cacah iku wonten sekawan Pak yo os yo la oh kembar cacing wonten sekawan pasuryane ayu-ayu nggih ya man busananipun cumareng kang arupi kuning man kaya kuning nggih lho ya man yo os lho oh siji-siji diaturke ya man siji-siji diaturke iki lo tampan nolong musaka op la oh sareh-sareh ditata barisane iki oh bos lah yo ha oh ha jos lo he ya ha ya op ha lo jos yo hey yo yo ha o ha ha o ha ha o ha ha o jos yo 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 lo
para bangsa Maisa Budaya sesarengan kalian UMKM keluarga besar Tulungagung matur nuwun Karangkates bendungan wewengkon Malang kinclong banyune gugah kenangan saben liwat tumuju ning Brangwetan loh tumetes atiku tratapan lenggah jejer sun alus rikmane koran lawas pinangka dadi kasuri catur netra laras tembang asmara sumi lirik angin gugah rasa boyo eling Karangkates ning saiki kowe ora ngrewes Karangkates ninggal trasana aku kowe nate sumpah prastya ilang muspra saiki ana ing ngendi tanpa pamit nyulayani janji swara ati mung tansah ngeteni Karangkates ninggal tresna kang sejati yo Katuran pinara Mas Yayan lan ugi pun kanca-kanca Bulurejo masuk hae sesarangan Mahesa Budaya dan juga keluarga besar UMKM Tulungagung yang berada di pabrik gula Mojo Panggung. Selamat malam sugeng rawuh Pak Mirun lagi katuran pinara ayo padha nonton jaranan campur sari joget lan gendinge tetanae seni yen to lagi nonton jaranan aja lali melu goyang pinggul bisa nyenengke ati saya
bathuk jogete mantuk mula padha kepranan sing lagi nonton jaranan goyang bokonge aduh penake kae senggake goyang sithik jos goyang sithik matur nuwun rawuhipun Pak Mirun. Iki suwe ra ketemu ya Pak Mirun iki rawuh nggih. Ayo. Oh la. Op. La. Os ya. Yo iki kira diarani para Sri Kandi Mahesa Budaya. Wos, iyo, lah, ayo ma, lah, ayo toh, wos,
cemburu triramu iki nyelek untuk dirimu wis ra ana wong ayu dik kejaba omong sliramu merga dirimu paling istimewa bagiku. Sing gedhe pangapuramu janji sing tenan mas seneng retengi wedoan bakal ayam tentrem aku ning urip bebrayan. Mahesa Budaya ya Putri oh ya oh yoi oh lah oh ya selingkuh mlebu koran Pak Agus Bendungan Rawuh matur nuwun lan ugi Mas Yayan terima kasih. Banget larane ati
Ayo dong. Oi. Yo. Yeah. Ah. Yeah. Ah. Yeah. Yeah. Ah. Yeah. Ayo kira prayitna Mahesa budaya sing ati-ati Sri Kandi kembar jangkep cacing wonten sekawan kang sampun ngaturaken Raden Jagowetan kira